Ono 10.000 wong Mojokerto ya nginbok kene lur. Lah, ku jembatan iku ndi sore ono apa sih, Cak? Kok akeh sing kongkom sepil dalane. Nah, iki kebetulan ono nggo etan lur. Wetan atine ngulon mrene lur ya. Pertelon endi iki? Sepoke tutno iki ku manggo arah dalan terawas. Dadi kene memang teko etan ya. Soale wingi teko etan. Nang kene ana warung ijo. Mbok warung apa? Dan nang kene ana turunan tajam ya, Lur. Turunan tajam iki mari ngene, Lur. Ya apa iki? Gak apa-apa wis. Ya, sampean CRO. Dan kene dhewe CRO tempat apa? Soalnya tahu tuh men sing kene pas liwat. Ono pakai wong kungkum ya, ono sing gak celonan barang, tapi gak suwal, Lur. Awabi. Iki balik turunan tajam. Siapa iki? Lu. Gak sepiro tajam kok. Ya lumayan lah. Nek gawe medan-medani sing gerung tau nang pegunungan ya wedi. Mungkin kan gelek, tapi kadang ya wedi. Yo, rungsep. Pinggir kanan rungsep, pinggir kiwa rungsep. Yo, nang kono biasane ana dodol ketan tapi ireng. Tapi kurang budal yo. Lho, iko lho Lur. Iko lho sing dimaksud wong-wong sing inbox 10.000 wong Mojokerto, inbox kene lho. Ya iko. Jembatan Daplang, ya. Nanti kayak ngene ya. Iki jembatane Lur. Oh iya warung. Iko paling sampean maksud. Tapi gak ono wong kongkom iku. Ya didelok menjero rono ayo, menjero. Oh, nang kene ono warung Lur. Hanya Pak menjero rono. Jero. Amet ba? Oh, iko lho paling Lur. Sing pen maksud Lur. Tarono sik ya, ayo rono bareng-bareng bepean. Mbak niku sebenarnya tempat nopo sih, Mbak? Kene karo kok. Karo. Foto karo. Biasa ana wong kongkom nang kono. Iya kongkong. Kongkom tok. Iya. Seneng ngomong kongkom nggih sakniki. Iya. Oh alah. Kulo tak inceng rono diluk nggih. Sampe nincing lho. Betul napa? Betul napa? Depan ndi, Mbak? Nyabrang kono. Oh, lagi kene nggih. Iya. Nggih pun. Suwun, Mbak. Sik, tak inceng diluk, Mbak. Nyabrang delok kono. Ya iku arek akeh wong kerja ngono. Oh. Oh ngene Lur, tempatnya Lur. Yo. Sampahmu tanggung jawabmu. Nanti wong kongkome. Ora enek ini kok goro pen iku. Wong adu-adu dikon mrene. Ngono paling 10.000 wong. Iya temenan 10.000 wong. Inbok iki sebenarnya tempat opo kok akeh arek kecek, akeh wong cilik, wong gede kecek nang kene. Oh iki warung pinggir kali ngono paling. Loh, nang kono ana iku, air terjun Lur. Yo, air terjun Lur. Ya. Sirono sih. Warung pinggir kali. Iya. Warung pinggir kali. Kalau air terjun Lur. Ketok apean. Kakek ketok Lur HP elek lapean gak kelem ndongakno nek kene cek nang HP-ne sing apik. Pen kuwi iso request tok, gak kelem ndongakno. Oh, kalau air terjun. Nek gak salah iku jenenge air terjun. Ono cebol-cebol.